Nalika weruh para perangkat desa andhane padha ngrasani Mbah Dukun Karimun ing selane nyambut gawe ana kantor kelurahan. Yen ngrasani perkara kabecikane ngono bae, kira-kira ora dadi perkara. Nanging wektu iku sing dirembug ora ana liya kejaba cacate si Mbah Dukun. Pancen Mbah Karimun kae dukun cabul. Wis bola-bali dheweke ngrusak pager ayu. Perangkat desa kaya awake dhewe ngene iki kudune enggal tumandang nek ora kepengin rame ing besuke. Celatune carik lambang. Leres pacare tumindakipun Dukun Karimun kedah enggal dipun candhet supados masyarakat tentrem. Pokoke piyambakipun kedah dipun sukani pelajaran supados kapok sambunge kaur kesra parno. Wong-wong liyane banjur nyambung rembug. Dasar wong akeh, panemune uga werna-werna. Ana sing usul supaya Mbah Karimun ditundung saka desa Andong Waringin kono. Ana sing duwe panemu dukun bejat kuwi dihakimi masa bae karepen kapok. Nanging ana uga sing banjur aweh pamraga sok maneh yen Mbah Dukun kuwi konangan bandrek jinah dilaporake bae marang polisi karepen diurusi dening pihak sing duwe wajib. Krungu rasane andhane ati lurah wangsa dadi kemranyas awit manut pamawase lurah wangsa Mbah Dukun Karimun kuwi kalebu dukun sing becik bebudene lan seneng tetulung. Mula yen saiki ana kabar miring ngenani Dukun Karimun, cetha kuwi kabeh mujudake fitnah sing tujuane arep ngrusak jenenge si Mbah Dukun. Pacare, apa sampean wis ngerti dhewe yen Mbah Karimun kuwi seneng ngrusak pager ayu? Lurah wangsa miterang. Nek sumerep piyambak nggih dereng Pak Lurah, nanging kabar ingkang sumebar wonten ing satengahing masyarakat nggih ngoten kala wau. Buktinipun ugi sampun wonten carik lambang aweh keterangan. Buktine apa Pak Carik? Lah kae Mbak Anjas ingkang dalimipun celak lapangan menika ngandhek kamangka kakungipun kisah dhateng Malaysia. Sinten malih ingkang tumindak menawi sanes Dukun Karimun. Wong Mbak Anjas menika menawi gadah karepotan sambatipun mesti dhateng Dukun Karimun. Kabeh pandakwamu kuwi mau durung mesti bener Pacare. Sing tumindak ya durung mesti Mbah Karimun. Aku ngerti sapa Karimun kuwi. Dhewe kuwi wong jujur, ora gelem neko-neko. Yen niat tetulung tulus, ora nate duwe pamrih. Apa maneh urip ing jaman saiki. Sampeyan aja gampang nibakake pandakwa marang liyan tanpa bukti sing kuat. Yen ora ana bukti, genti dituntut balik bisa mlebu bui sampeyan. Anane lurah wangsa ngotot mbelani sebab Dukun Karimun mono wis direngkuh kaya dene keluargane dhewe. Awit ya saka iguh lan pratekele Dukun Karimun wangsa bisa kepilih dadi lurah ing desa Andong Waringin. Nalika semono sak temene wangsa ora duwe kekarepan melu macung, sebab sing aran macung lurah kuwi ora gampang. Paling ora kudu duwe syarat werna 3, dekeng, dukun lan duit. Kamangka dheweke babar pisan ora duwe. Wangsa mono mung anake blantik sapi, sekolahe biyen trima lulus SMA. Ora duwe sedulur utawa tepungan pejabat. Mula ora duwe dekeng babar pisan yen arep nggayo kursi kepala desa. Semono uga dukun. Wiwit lair ceprot yen duwe karep ora seneng golek nyarat mrono mrene. Sambat sebute mung siji marang ngersane Gusti ing gawe urip. Apa maneh babagan duit babar pisan dheweke ora tau cekel. Bebasan bisa cukup kanggo mangan ing saben dinane bae wis bejo. Ing wektu iku Dukun Karimun merdaya awet pamryoga supaya wangsa gelem macung lurah. Sebab manut kabar kang sumebar sing arep nyalonake lurah lagi wong siji ya kuwi Indra. Yen wangsa gelem maju, Dukun Karimun jamin mesti bakal dadi.
Awit warga desa Andong Waringin kuno padha ora seneng marang Indra, sebab Indra kuwi tilas preman, gaweane malaki wong, saben dina senengane omben-omben. Pokoke nek wongso gelem maju mesti bakal dadi. Nanging kula mboten gadah yatra, Mbah. Kamangka macung lurah menika betahaken ragat kathah. Para pemilih adatipun mesti nyuwun amplop ganti rugi anggenipun boten nyambut damel sedinten. Wongso nalika semono isih sangga runggi atine. Masyarakat sakmenika sampun pinter, piyambakipun boten betahaken arta saking calon, nanging betahaken pemimpin ingkang saged dados pengayom. Awit saka pintere Dukun Karimun ngrimuk wekasane wongso saguh maju lan nyatane tenan wongso menang mutlak. Nalika para perangkat desa kuwi isih gayeng rembug perkara Dukun Karimun, dumadakan kami tuwa Braja giring saperangan wargane diajak mlebu menyang bali desa. Ing antarane wong-wong iku ana uga Dukun Karimun. Nitik saka polatan-polatan peteng lan gelagat sing kurang prayoga, lurah wongso bisa gawe dudutan yen wargane kuwi mesti nggawa perkara. Mula banjur diajak rembugan kanthi mirunggan. Bahwa wonten menapa tiang-tiang niki kok sami panjenengan ajak mriki? Pitakoni lurah wongso kanthi sareh. Wonten perkawis segedhik Pak Lurah. Kula sampun boten saged ngrampungaken, pramila perkawis menika kula pasrahaken dumateng panjenengan mawon. Lah perkawis menapa Mbah Wo? Kami tuwa Braja nuli crita yen ana wargane sing ngandhek ing sanjabane nikah. Ranti anak ragile Sura wis ngandhek 3 wulan kamangka durung duwe sisian. Lah banjur sing tumindak ngregeti Ranti kuwi sapa Mbah Wo? Ranti boten saged disuwuni pirsa Pak Lurah, awit senajan piyambakipun menika ayu nanging gadah cacat. Kejawi Radi Mendo uga nuwun sewu bisu, nanging keluarganipun saged mesthekake menawi ingkang ngregeti Ranti menika boten wonten sanes kejawi Mbah Dukun Karimun. Le Sura, apa dasare kok sampean wani mesthekake yen sing ngregeti anakmu kuwi Mbah Karimun? Pitakone lurah wongso. Ngeten Dik Lurah, 3 wulan kepengker nalika anak kula sakit, usadanipun kula burengaken Mbah Karimun. Pramila kula yakin menawi ingkang dipun gembol anak kula menika wijinipun Mbah Karimun. Awit anak kula menika boten nate medal, boten nate srawung kalih sinten mawon. Krungu wangsulane Sura sing tanpa tedeng aling-aling, lurah wongso dadi abang kupinge. Wong dijaluki tulung kok nambani, kok saiki didakwa metengi. Genah kuwi kabeh fitnah. Metenge Ranti kuwi kira-kira bae pancen disengaja kanggo ngrusak jenenge Dukun Karimun. Ngono panemune lurah wongso. Yen kuwi tenan sing kepengin ngrusak jenenge Dukun Karimun kuwi ora ana liya kejaba musuh politike lurah wongso. Awit Dukun Karimun mono mujudake bau tengene lurah wongso. Wong sing nyebar fitnah kuwi kudu digoleki nganti ketemu. Nanging supaya adil, Dukun Karimun uga perlu dijaluki keterangan. Mbah Karimun, menapa leres jenengan ingkang nanam wiji wonten padaranipun Ranti? Lurah wongso pitakon. Pak Lurah, candhong diduga ingkang kathah, saestu kula mboten tumindak sisip. Kula namung dipun jaluki tulung supados jampeni. Mboten ngertos menawi usananipun kados mekaten menika Pak Lurah. Lurah wongso unjal ambekan landung. Wong-wong kang padha lungguh ana sangarepe dipandeng siji mbaka siji. Ora wetara suwe banjur komecap. Aku klebu wong sing ora percaya yen Mbah Karimun gelem ngrusak Pagerayu. Mesti ana wong liya sing tumindak ngregeti Ranti. Lan iki kudu digoleki nganti ketemu. Bahwa lan jenengan Le Sura, sampean kabeh keliru yen dakwa Mbah Karimun
sing jalari metenge ranti. Mbah Karimun kuwi kalebu wong kang tak percaya ing desa Andeng Waringin kene. Mula saiki ayo nyambut gawe bebarengan goleki wong kang tumindak bejat kuwi mau. Krungu keterangane Lurah Wangsa kuwi, wong-wong lan para perangkat desa banjur mulih menyang omahe dhewe-dhewe awit wancine wis awan. Nanging jroning batin tetep padha ngresula. Wong wis cetha yen dukun Karimun kuwi luput, nanging geniya Lurah Wangsa puguh mbelani. Bengine nalika ana jagongan bayi ing omahe Wira Gondrong, Lurah Wangsa teka, perlune arep golek sisik melik ngenani metenge ranti. Nanging lagi jam 10 wetenge krasa slemet-slemet sajake kaken anggone mangan rujak mau awan. Dheweke banjur mulih dhisik, mengko rampung bebuang arep balik mrono maneh. Nanging tekan ngarep lawang butulan saibo kagete Lurah Wangsa krungu swara pating glenik ning jero omahe. Lurah Wangsa jumangkah alon-alon mlebu omah. Nalika buka lawang kamar getihe sakala umup, dheweke sumurup bojone ing jero kamar kono karo dukun Karimun nglegena tanpa tinutupan awur-awur sak lembar. Dukun Karimun brosot melayu gendring tanpa klamben, wedi marang Lurah Wangsa sing lagi kebranang. Wondene arum sisiane amung bisa nangis geru-geru sinambi ngrangkul sikile sing lanang. "Arum, ngopo kowe gelem tumindak edan karo dukun Karimun?" Lurah Wangsa takon sinambi ngampet kanepson. "Kabeh iki dak tindakake kanggo sampeyan, Kang." "Kanggo aku kepriye? Aja ngawur kowe." Jare Mbah Karimun supaya pulung lurah tetep dumunung ana sampeyan saben minggu sepisan aku kudu gelem ngladeni dheweke, Kang. "Bangsat, Karimun dukun edan keparat." Lurah Wangsa ngamuk nututi dukun Karimun kang wis amblas embuh menyang endi parane. Sauntara kuwi wong-wong sing isih padha jagongan bayi ing omahe Wira Gondrong padha semburat metu bareng krungu suarane lurahe bengok-bengok mecah sepining wengi.